wajake wis ora sronta. Nggone bakal ngenteni tampile genduk Niken Salindri. Pancen kaya ngono, Nok. Ya. Bakune kanggo temanten luwih dhisik, Nok. Temanten luwih dhisik. Heeh. Sing urung jumeneng ki mau Mbak Retno Cungpe, ya. Karo genduk sapa jenenge kuwi Wanda. Oh, ngono diaturi jumeneng. Heeh. Ditambahi anu sitok engkas gen genep 3. Sapa? Gen digenepi karo Mbak Mayang Anjarsari aku njaluk lagu utawa njaluk tembang ya anak soleh. Oh, anak soleh. Iya. Kanggo temanten sekarone muga-muga sok nek diparingi putra anak utawa golek kencana kang bisa dajalmu anak lanang sing soleh, anak wedok sing solekah. Mergo iki awake dhewe pentase cedhak karo Pondok Gontor. Oh, Pondok Gontor. Iya. Mula tak sawang ibu-ibu do nganggo jilbab kabeh. Mertandani eneng ngerancang kene iki piyayine ngibadahi tekun. Oh, salate bakoh utawa salate kuat. Ya. Lingkungan ana ngerancang lingkungan sing agamis, agamane kuat. Mau jamaah ana masjid kono pinggir dalan kono, kuwi jamaahe ya pirang-pirang. Iki minangka bukti bahwasannya ana ing ngerancang kuwi lingkungan agamis. Nek kowe ora percaya, jam 3 sore ngono dolanan ning ngerancang kene. Langgar masjid kok adan. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Wong ngerancang iki langsung mak gruduk neng sawah, Nduk. Dadi seto. Ora to apuk gruduk-gruduki ning masjid utawa ning langgar utawa ning musala. Neng sawah ki ngampiri kancane ngono lho. Oh, ngampiri kancane ya. Kang ayo leren nek padha macul. Leren padha nggarap sawah nandur pari ayo. Leren sik padha ngibadah salat bareng-bareng jamaah ana ing masjid. Kuwi lho sing tak karepke. Oh iya, heeh. Anak soleh ya, anak soleh. Ya, monggo.